بالسلام المبين بالسلام المبين للنقل الدوي لنقطة يا غرامي صلاة بسلام المبين للنقل الدوي يا
badawi wali jadi bari alawi selaku filman haji nawawi bi rasulillahi wal badawi wal badawi bi rasulillah wal badawi wali jadi bari alawi selaku filman haji nawawi bi rasulillahi wal badawi salatun Berpukul tadi syakyu pertamu berlengkap kagu syaputri lalu pertatawis kata-kata dur karisma inggang injang siang kalian somangke benarasuan paring lalipur hami asep ning swasono ugi paring curug tumbung kangestu kucurung pantang keluar penjenengan pompo di Cupati ibu nani ingkang bogati wonten ing alaratan kayu mas kemuding ngarga yoso karangan tentram ingkang satu bagio mulyo katimbang aja lumat tiding tilakso samangge mugi mangge rahayu uli junir sampai kolo amin ya robbal alamin tosih keperang dalmia sebenarnya sepenis waswono cawatawis saking kata-kata nur karisma ganti warno amatesi agar nganyar eling kapiwardo wilujeng dengan kunci dumatang sakyung portamu wilujeng hampir seakan nur karisma.
gedi asih kamu kembang
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'd. Kula nuwun para sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu kakung kang sata putri ingkang winantuhing pakormatan. Mugi sih wilasaning Gusti kang murba gesang, mugi tansah kajiwa wonten ngarsa panjenengan lan kula. Hamurwakani atur langkung rumin semonggo panjenengan sedaya kula dherekaken sarta kula nderek. Munjo sebah syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih wanci punika panjenengan kula tansah pinaringan mapinten-pinten kanikmatan, hidayah saha inahipun. Katite ing kalenggan siang punika panjenengan kula saged makempal manunggal ing papan punika kanthi kebaing kawilujengan. Kanthi tansah nyadang sabar ing Gusti Kang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala. Bilih wanci punika panjenengan kula saged makempal manunggal silaturahmi papan punika ingkang sapuluh kasuwun donga lan pangestunipun. Nenggaginipun Bapak Didi Subati Ibu Nani keparengan tasbihullah sami moho ngunduh mantu putra ingkang kinasih nenggih pun Bagus Andi Kurniawan. Nenggih putra jalur saking Bapak Didi Subandi Ibu Nani
ingkang pidalem wonten ing Kayumas Kemuning Ngargayasa Karanganyar. Ingkang sampun sembada jinatul kramikanipun Roro Ayu Livli Silvi nenggih putra estri saking Bapa Ngasti Ibu Sarti ingkang mijil saking Krajan Tidjorejo Ringinarum Kendal. Parandene laksane ngetata upacara ijab kabulipun panganten nut satataning gari lan agami kang rinasuk sampun katindakan kanthi wilujeng mapan wonten ing Krajan Tidjorejo Ringinarum Kendal. Nenggih pikantuk donga pangestun para tamu kakung kang sarta putri ijab kabulipun panganten sampun katindakan kanthi prasaja. Ing dinten punika piniji minggu paing surya kaping 3 November lenggah warsa 2019 saking kersanipun Bapak Didik Subadi Ibu Nani kepareng badhe kaunduh nut satataning adat Widiwidana ingkang tasih lumampah wonten ing Dukuh Kayumas. Para sepuh, para tamu kakung kang sata putri ingkang winantu ing pakurmatan. Kepareng kula miniki minangka jejering pambiwara. Kepareng badhe maosaken menggah lumadening tata cara ngunduh mantu ing wanci siang punika. Ingkang kawangku dening Bapak Didik Subadi Ibu Nani. Ingkang sampun riakit dening para pametri budaya. Punapa dening para keluarga ingkang pratelanipun mekaten. Kapurwakan tata cara kang kapisan nenggih nglenggahaken panganten sekalian saking sasana busana tumuju ing kursi panganten. Ingkang keparengan di panganten sekalian nenggih Ibu Ngadiani sarta Ibu Ani Suwartono. Embo bilih panganten sekalian sampun satata lenggah wonten ing kursi panganten kepareng badhe katindakan tata cara lung tinampenipun panganten sekalian. Ingkang kepareng hatur pasrah saking tetuangganing keluarga temanten putri nenggih saking Bapa Ngasti Ibu Sarti ingkang kepareng kalesanaken dening ingkang kinabekten Bapa Harsono. Jumenengipun Bapa Harsono kasumbul Bapa Sutarmo sarta Bapa Patmo Sutarno. Sasampune mohon hatur pasrah ingkang kepareng hatur panampi nenggih Bapa Suparman. Jumenengipun Bapa Suparman kasumbul Bapa Sriyatno Prasetyo Atmaja sarta Bapa Suparjo. Purna tata cara hatur pasrah saha panampinipun panganten sekalian. Kepareng badhe katindakan tata cara hatur pambagya harja. Ingkang kepareng hangilesenaken lumadening tata cara hatur pambagya harja nenggih Bapa Iman Safiri. Jumenengipun Bapa Iman Safiri kasumbul Bapa Wahyu Diarjo sarta Bapa Hadi Sunar. Purna tata cara hatur pambagya harja kepareng badhe katindakan tata cara ular-ular. Samangke ingkang kepareng hamba barata cara ular-ular nenggih Bapak Ustad Muhammad Suyanto. Puraning tata cara ular-ular kepareng badhe katindakan tata cara foto pakurmatan. Para tamu kakung kang sata putri ingkang winantu ing pakurmatan. Puraning tata cara bargian ngunduh mantu ing wanci siang punika nenggih kang kawastanan tata cara bedolan. Katur dumateng para tamu kakung kang sata putri ingkang sampun kepareng rawuh. Kepara lelenggahan kanthi mardu mardikaning megalih sinambi nrantos lumadening tata cara bargian ngunduh mantu ing wanci siang punika. Kepareng handhadosna ing kawuningan nuwun matur nuwun.
langgeng mardika. Para sepuh, para tamu kakung kang sata putri kang winantuhing pakormatan. Bilih wanci punika panganten sekalian anggen ngrasuk busana sampun karambungan. Pramila panganten sekalian daya-daya kalenggahaken wonten ing kursi panganten. Tata cara mlenggahaken panganten sekalian saking sasana busana tumuju ing kursi panganten ilir-ilir kapiyarsa. Katur wonten Ibu Ngadyani sarta Ibu Ani Swartana keparenga hanganti panganten sekalian. Sumangga nuwun. Lir ilir tandure posumilir
Para sepuh pratamu kakung kang sata putri kang winantuh ing pakoramatan. Nenggih tindahipun panganten sekalian saking sasana busana. Tumuju ing kursi panganten, lampahing panganten sekalian manggih rahayu sakataing prabeda. Pratamu kakung kang sata putri ingkang winantuh ing pakoramatan. Apabila wanci punika panganten sekalian sampun satata lenggah wonten ing kursi panganten kepareng badhe katindakan tata cara pasrah saha panampinipun panganten sekalian. Ing wanci punika ingkang kepareng hatur pasrah nenggih Bapa Harsana. Jumenengipun Bapa Harsana kasumbul Bapa Sutarmo sarta Bapa Patmo Sutarno. Ingkang kepareng hanampi pasrah nenggih Bapa Suparman. Jumenengipun Bapa Suparman kasumbul Bapa Sriyatno Prasetyo Atmojo sarta Bapa Suparjo. Apabila sadaya sampun samapta wekdal saha pandaya katur dumateng paraga kekalih. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wasta'inu wastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Nuwun kula nuwun. Sepuh bini sepuh ingkang kinabekten. Panjenenganipun para tamu putri miwah kakung ing nantuing pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Suparman kang mongko rambatan matur saking panjenenganipun Bapak ingkang hamengku gati ingkang kula hormati. Maliki dumateng panjenenganipun keluarga ageng Bapak Ngasti Ibu Sarti ingkang winantuing karahayun. Mugi wonten keparengipun kula ngadeg jejer wonten ngarsa jenengan dika sami nyun inggih karena mundi dawuh saking penyanipun Bapak Ngasti Ibu Sarti wingking saking Krajan RT 03 RW Tunggal Tejorejo Ringinarum Kabupaten Kendal. Kula kang mongko rambatan matur saking penyanipun Bapak Ngasti. Mugi wonten keparengipun kula matur dumateng penyanipun Bapak Suparman. Saderengipun kula nglajengaken matur langkung rumiyin sumangga. Panjenengan sedaya kula dherekaken sarta kula nderek ngunjuk aturaken raos panuwun syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nyun inggih hawit sedaya kemirahanipun ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan dalasan kula saengga saged kempal manunggal wonten bali pahargyan manggihing kawilujengan. Bapak Suparman ingkang winanting pakurmatan munggah atur ingkang salajengipun ngaturi uninga bilih
lampah kula sapangarak sapangombyong saking Ringinarum Kabupaten Kendal tansah manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala pikantuk berkah pangestu saking keluarga ageng dalem kemuning. Atur ingkang selajengipun saking keluarga ageng Bapa Ngasti lumantar kula ngaturaken salam kawilujengan, salam taklim mugi kunjuk atur dumateng panjenenganipun Bapa Didi Subanti Ibu Nani kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang selajengipun andut pirembakan ingkang sampun kawuri bilih wonten ing Aripiniji Minggu Paing 3 November lenggai warsa 2019 Sirat Mojo pinanganten sarimbit kasuwun kasowanaken wonten ing dalem kamuning awit saking menika sarehne sedaya sampun satata Sriat Mojo pinanganten sarimbit kula aturaken sak wetahipun dumateng panjenengan. Mugi kaaturna dumateng tiyang sepuh kula Bapa Didi Subadi Ibu Nani. Atur ingkang selajengipun panggulawentahipun Sriat Mojo pinanganten ambok bilih sumene wonten ing dalem kemuning kula aturaken dumateng keluarga ageng Bapa Didi Subanti. Bapa Suparman ingkang winantu ing pakurmatan bilih sowanipun pangarak pangombyong saking Ringinarum Kabupaten Kendal tertentu dadosaken bot repotipun keluarga ageng wonten ing dalem kemuning menika. Lumantar kula nyuwun agunging pangapunten. Suwanipun Sirat Mojo pinanganten tan kinantenan punapa. Mugi saking keluarga ageng Bapa Didi Subanti nampi sawetahipun Sirat Mojo pinanganten kanthi mardikaning manah. Bapa Suparman ingkang winantu ing pakurmatan donga berkah pangestu kaaturaken dumateng Sirat Mojo pinanganten mugi saged tentrem rahayu dados sega ingkang sakinah mawaddah tuwin warohmah. Atur ingkang selajengipun hambok bilih pahargyan prasaja ingkang kawengku saking panjenenganipun Bapa Didi Subadi Ibu Nani sampun kepareng paripurna. Mugi wonten keparengipun kula sapangarak sapangombyong saking keluarga ageng Bapa Ngasti Ibu Sarti lumengser saking dalem pahargyan mugi pinanggih rahayu dalem piyambak-piyambak pikantuk berkahipun saking keluarga ageng dalem kemuning. Bapa Suparman ingkang winantu ing pakurmatan mekaten saha semanten atur sapala saking keluarga ageng Bapa Ngasti Ibu Sarti lumantar kula. Kula nglenggana sedaya cecer cewetipun anggen kula matur dumateng panjenengan kula nyuwun agunging samudra ingkang pangaksami. Ing akhiripun rahayu temanten kekalih rahayu ingkang sami pinanggih. Rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas tuntas laster waca hatur pasrah saking Bapa Harsono. Pralusa mrika katur dumateng Bapa Suparman keparenga hanampi pasrah wekdal katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun amma ba'd. Nuwun kawula nuwun sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten. Para tamu kakung putri ingkang winanting pakurmatan. Langkung-langkung para pangembating praja ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula nglajengaken matur nampi napa ingkang dados aturipun saking Bapak Harsono minangka sulih salira nuninggi saking Bapak Ngasti Ibu Sarti ingkang pidalem wonten ing Pajang RT 03 RW setunggal Tejorejo Ringin Arum Kendal. Awit saking punika kula mriki minangka talangatur saking nuninggih Bapak Didik Subandi saha Ibu Nani. Saderengipun kawula nampi napa ingkang dados atur pangandika panjenengan sedaya. Sumangga kawula nderekaken panjenengan sedaya sarta kawula nderek ngunjakaken ras puji saha ngaturaken panuwun syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumados Allah Subhanahu wa taala. Awit rahmat sarta hidayahipun ingkang kaparingaken dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah kawilujengan miwah karahayun. Pramila sumangga nugroho ingkang kaparingaken punika sesarengan katampi mugi anjembohana kazuwanan wonten ing papan pahargyan wonten ing siang punika. Ugi mboten katalumpen ngaturaken salam sarta sholawat dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa insyaallah ingkang dipun suni syafaatipun wonten yaumul qiyamah mangke. Sesepuh bini sepuh, para tamu kakung putri ingkang winanting pakurmatan, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Ngasti saha keluarga ingkang lumantar saking Bapak Harsono. Atur ingkang angka sepisan saking Bapak Didik Subandi saha Ibu Nani lumantar kawula ngaturaken wilujeng rawuh menggah kerawan panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan pahargyan menika manggih ing kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa-punapa Allahumma amin. Atur ingkang salajengipun saking Bapak Harsono minangka sulih salira saking Bapak Ngasti saha keluarga ngaturaken salam kawilujengan sarta salam taklim kula tampi kula kandhani waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi menika mugi kersa ngaturaken dumateng Bapak Ngasti saha keluarga. Atur ingkang salajengipun saking Bapak Harsono masrahaken Sri Atmaja temanten Sarimbit nuninggi Bagus Andi Kurniawan ingkang sampun jinatukrami kaliyan Rorayu Selvi ingkang sampun kelampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Milawit saking punika Sri Pinanganten Sarimbit kula tampi ing mangke badhe kula aturaken ingkang piniji nampi wonten ing rikalenggahan punika. Ingkang salajengipun atur ingkang salajengipun ing mbok pilih Roro Ayu Selvi ing mbok pilih ingkang ing mangke mondok wonten ing Kayu Mas RT 01 RW gangsal Desa Kemuning ing mangke pun titipaken milawit saking punika kula aturaken dumateng Bapak Didik Subandi saha keluarga ing mangke kersa nampi saha paring pawarah saged njumbuhaken kawontenan ingkang wonten ing Kayu Mas Kemuning Ngargayasa. Semanten ugi mbok pilih ing mangke
saking Andi Kurniawan cumondhok wonten ing nggih menika Ngringin Arum Kendal. Ugi kula aturaken dumateng Bapa Harsono ingkang minangka sulih salira saking Bapa Ngasti saha keluarga. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang tuhu kinabekten, saha atur ingkang salajengipun saking Bapa Didik Subanti lumantar kawula nyuwun doa restunipun para pangombyong, para pinisepuh sesepuh kersa lelenggahan kanthi mardikaning penggalih wonten ing pawiwahan punika saha paring berkah saha pangestu dumateng Siratmaja temanten Sarimbit wonten ing rikalenggahan punika panyuwunipun saking keluarga mugi donga panjenengan sedaya Sri Pinanganten Sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung dados keluarga ingkang tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sesepuh pinisepuh para tamu kagung putri ingkang winantu ing pakurmatan, kula kinten menika ingkang saged kawula aturaken minangka talangatur saking Bapak Didik Subanti saha keluarga ing mbok pilih anggen kula nampi kerawan panjenengan sedaya saha anggen kula nampi atur pasrah panjenengan sedaya wonten kekiranganipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami cekap semanten atur kawula billahi taufik wal hidayah akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Toto coro atur pasrah sopan nampinipun panganten sekalian sampun katindakan kanthi prasaja. Para tamu kakung kang saraputri ingkang winantu ing pakurmatan keparengna kula minangka jejering pambiwara kepareng badhe nglajengaken lumadhening tata cara candhaipun nenggih Hasung Bagyahayu utawi lepas bujang saking Kadang Muda Taruna ing Dukuh Kayumas. Ingkang kepareng mertisaken nenggih tata cara Hasung Bagyahayu Raka Mas Setiono. Panganten